Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama Pak Iwan Family. Gimana kabarnya saudara-saudara semua? Ya, semoga saudara semua diberi kesehatan dan baik-baik saja dan diberi kelancaran dalam mencari rezekinya. Oke. Di video kali ini kita eh kok kita saya mau jalan-jalan ke rumahnya Pak Takim, ke rumahnya Mama Ci. Ya, mau dolan ke sana. Katanya mau benahin HP saya. HP saya itu agak agak gimana gitu, saya enggak tahu pengaturannya. Yang tahu Mama Ci katanya. Oh, saya bingung mengoperasikannya. Oke, nanti saya bersama ini saya anak saya yang kecil, soalnya yang besar kalau sore mau ngaji. Saya enggak, saya ajak dulu. Nanti kalau pas senggang aja tak ajak semua. Ibunya juga mau nganterin itu ya. Ya, oke, lanjut ke perjalanan ke Mama Ci ya. Mal, Akmal gimana, ikut? Akmal ikut enggak? Oke ya, dilanjut ke rumahnya Mama Ci. Akmal ikut? Ikut enggak? Elu enggak? Elu? Yo. Berangkat ya. Mulai melu enggak oleh nangis ya. Oke, sudah nyampe ya di rumahnya Pak Takim ini. Rumahnya sejuk. Ada taman-taman ini. Oh. Sok lek wis gede ngene iki. Nggih renang Mal ya. Mau renang Mal? Enggak. Mau iwak. Sok ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengko ya nek beneke wong. Lah iya, peh ya Allah. Iya no. Daya tangga RT. Monggo monggo pinarak. Sowan ngene Guse iki. Wes. Piye Pak Takim? Alhamdulillah. Wes alhamdulillah wes kabare wis selalu riang gembira pokoke. Ya ngono, sing penting iki senyum. Heeh, senyum iki larang regane ya Pak Takim. Ora, senyum. Piye? Lah tenan to. Wange ya Mal. Diomongi ya. Lah arep ngomong malah grogi lah syuting masing wani. Lek tenan to. Kancan lek nyekel delok no tangan lek ngempet iki. Oh, anu dijogono tongsis ben penak iki Ya iya, peh. Wis peh ngampek gobyos iki lho. Piye Pak Takim kok gak manjing iki? Aku wis manjing isuk mang. Manjinge nyapo? Alih profesi sekarang. Manjinge ngarit. Oh no. Iya no. Peh malah penak enteng iki ya wis ra melu wong, Ora mikir. ra mikir. Ora mikir diseneni. Iya, wis penak wi. Iki tak cepaki tongsis. Nah. Nah, peh. Lah ya aku melek duwe ngene iki ya, An, tapi jek mbak aku jek uglik-uglik kok. Alon-alon. Alon-alon. Uglik kok Mas lho, wis munyer iki. Ora apa-apa. Kuwi lek ra munyer malah jenenge duk tongsis mengko. Apa? Tong-tongan. Tong-tongan. Nah, iki taruh tongsis dulu. Alhamdulillah, ini Mas Iwan kesini mencoba mikrofon. Nah, heeh, kuwi lho maksude dadine piye suarane iki mundak nyaring apa mundak Tes tes sik. background. So tuku gampang, enteni jagung langsung beri lah. Iya, ora didolne sak kedhok ora ya wis kurang. Oleh sak dus. Nah, ini panenane kan jagung. Heeh. Terus iki seneng kene ya jagung. Padha jagung kabeh, Ya, alhamdulillah. semoga nanti pas jagungnya pas iku ya teman-teman ya, harga mahal ya Mas. Ya, semoga iki nganu, harga telur kan turun. Heeh. Ya muga-muga ndang mundak engko jagunge melu mundak. Lah iki dadi pakan opo? Lah ya maksudnya kuwi lho. Nah iya. Nah, ini tadi Mbak Yanti kok gak ikut, Mas? Anu, imangan rencana jam 1.30 itu wis tangi. Terus? Nah, sakrene aku ditangekne angel. Tangine jam 2.30 punjul. Nah, akhirnya wis raup rene ngono ae wis timbang ora sida. Dengaren wis bagus ngono ya ya. Ya, bagus, tapi ya sah-sah nyedek-nyedek ambune iki wis panggah 2 adus. Aja jujur-jujur lho. Iki mau wis Tak raup. mentang apa urung? Lek mentonge mang wis, tapi lek madange reng kene Urung. urung. Wes jangane nganu terong. Jangane terong mantap. Kacange kok nggene makmu. Lah iya, terongku entek. Ono nggene sukat luru. Oh. Loro. Ngasak. Anune ijo apa teronge terong ijo. Oh. Tejo terong ijo, lek mahku biru, tapi ya wis karek muntel-muntel. Ungu. Oh ya ungu. Heeh. Ya. Iya. Kalau aku nggak usah pakai mikrofon, suara sudah menggelegar. Kalau suarane berdua ini kan suaranya lemah lembut. Lemah. Jadi Kayak peri. harus pakai mikrofon ya, teman-teman ya. Ya, ini bener rodok-rodok ngeli ini, tapi wonge lembut iki. Oh, iki perdana. Jadi aku ya kaget Mas Iwan punya YouTube, alhamdulillah. Jadi saudara itu semakin banyak yang punya YouTube, motivasi. Oh, jadi ki biar keluargane dhewe iki di video dhewe-dhewe ya, Mas ya. Nah, heeh. Oh. Ya duwe memori, ben melu-melu duwe memori bolo asline. Iya, bapake ganti Nah. video. So umur 40 aku kaya ngopo? Saiki kan jek 35. Iya. Nah, masih 35 saya. Nanti kalau dilihat 4 10 tahun lagi kan beda. Beda. Muda. Tambah piye? Udah kilek-kilek. Ya tambah glowing toh ya. Lah iya. Ya Mas ya iki lho. Enek klethikane lho. Kamu mau? Pisang, Mau, Mas. Pisang keripik pisang. Keripik pisang empuk le. Aja jempolane dimot iki. Oh, iki lho. Nah. Nah, Nah. Aja wedi, sampean iki ambek mama iki suarane menggelegar tapi hatinya baik hati loh. Enggak kan tak cakot. Di makane coklat nang kene mang dia. Oh iki lho. Dia sitak lho. Mau. Mau. Ada kan api? Mau ngono lho. Oke teman-teman, aku mau ngobrol Ngapa, santai sama Mas Iwan dulu, nanti tak setting. Iki urung weruh carane nyeting makane. Nah, Ngejam. Nah, kesini iki yo. Gawe foto ngarep lho ora iso. Aku ya sanane tak obrokne ngono ae. Ora apa-apa. Nah, jadi kita yang sudah berpengalaman, aku mulai 2002 akhir sampai saya ini berarti pirang tahun, Mas? Kurang lebih hampir 4 tahun ya. 4 tahunan. Kurang lebih, jadi banyak pengalaman. Jadi alhamdulillah kalau ada saudara yang pengen buat YouTube, yo piye carane monggo. Jadi ke rumah yo kita bisa sharing dan apa sing bisa dibantu ya kita bantu ya, teman-teman ya. Pokoknya sesama saudara itu saling support seperti halnya adikku. Jadi adikku perdana itu ke sini semua tak betulin dan kebetulan juga Bimas itu bisa cara pengeditan. Jadi ya aku ya cuma langkah awal, sing terus nih areke. Heeh. Nah yo. Sekolah ini Aku yo HP. nggo iso. Ya aku kan sekolah ini HP. Ya wes, teman-teman, aku mau otak-atik dulu HP nya Mas Iwan. Nanti dilanjut video selanjutnya. Ya monggo monggo monggo. Monggo, oke. Monggo. Lah lah. Gambare lho, gambarin di. Kopinya urung ini loh ya. Oh. Nah, Lah, ra ini ketok. perlu di setting punya Mas. Eh Mas, punya Pak Poniman dulu kan mesti koyo ngene toh, terus tak setting. Ngejam. Mati karepe dhewe. Lha bingung nih yo an kuwi. Gambarnya ora ketok. Kadung kene muni akeh tibake ora enek gambare. Nah, seperti halnya tadi masuk pertama sini ternyata belum on, teman-teman. Iku wis biasa, Mas, aku ngecung wepreh lho menitannya ora enek ya berarti belum di on. On. Nah, kuwi lho. Itulah ya suka dukanya, kadang awake dhewe ya kesel capek jadi lupa untuk sudah piye dikira wis di on ternyata belum ya, Mas ya. Wis semangat pisan ke depan mang. Wis tak cik yo an video tibake urung mulai. Kesusu. Kadung neng jero, tibake metu neh. Alhamdulillah. Wah. Kopi ini ready. Perawan mangan? Pak Hakim. Jangan Gitu, dirong. Makan go los enek anu ayam goreng sama ndok goreng. Ayo. Tapi ndak ada goreng sih. Nah, aku wis pokoknya jangan tuh asin-asine ukur-ukur, Mas. Ya uyah ae kayak banyu. Dayoh lho pleng iki. Eh, ora apa-apa to. Jadi Mas Iwan sama Pak Takim tuh dari dulu memang sudah temenan dan mak comblangku dulu kan ya Mas Iwan. Lah ya, Lah iya. rasa banter-banter. Rasa banter-banter. Banter-banter. Kancane lek nganti ngerti kan yo malih melu-melu Ya, nyapa. ora apa-apa. Ngene iki malah demen padha mlakune. Ya teman-teman, aku mau lihat HP ini Mas Iwan, dilanjut nanti ngobrol lagi. Oke. Eh. Oke. Oke, terima kasih. Ini tadi sudah sinau ke Mamaci, sudah dikasih tahu cara-caranya biar jeluntrung itu YouTube-nya. Alhamdulillah. Alhamdulillah saya sudah nyantol, tapi yang satu belum nyantol. Apa? Apa kayak jenenge, pokoknya nggih ben rada resik ngono. Oh. Heeh, pengaturane kayak mang urung temu bolo. Peh, sampai mes setengah hari ya kancane. Sampai mangan barang wis wareg. Setengah hari apa toh? Yo, Urung. heeh, yo 3 jam. Sak omong-omongane. Heeh. Lah, piye yo angel, rumit tibake nek jerone HP Tidak iki. semudah membalikan telapak tangan. Ah, heeh. Tak kira iki yo penak. Tarter-tarter ngono tibake tata caraku jek kleru. Heeh, tibake yo engko imang diomongi nganu carane iki nomor 1 ngene, nomor 2 ngene, nomor 3 ngene, ya wis alhamdulillah paham, ya muga-muga manfaat, engko tak gawe nganti teko ngomah. Alhamdulillah. Heeh, seterusnya malih ora keliru. Lek ngedit ben bener bolo. Mosok gambare kancane, videone koncone. Ndak bener. Oh, soalnya Mas Iwan kan antara gambar di depan sama isinya itu gak podo ya, Mas, Nggak yo? sama. Gak sama. Soalnya ya itu apa adanya foto yang ada di dalam HP saya itu tak buat gitu. Videonya itu nggak ada fotonya. Jadi ya bingung aku. Jadi sekarang harus terampil foto dhisik, Mas. Ah, Meskipun itu foto sak jepretan, tapi enak ada yang seumpama di sawah, sampean foto sawah ae dibuat background, terus fotonya sampean berdua sama Mbak Yanti atau sama si Wokom nanti koyo mbak aku lah. Jadi malah enek jeluntrunge, ada apa itu namanya? Jenenge jeluntrung ya apa? Apa ya, antara gambar di depan Isi sama video. isinya itu sama. Serasi. Masa gambarnya di jalan itu videonya di sawah kan nggak cocok. Ya, ini tadi sudah banyak sekali yang saya pelajari di sini. Alhamdulillah sudah bisa. Ya nanti praktek di rumah, nanti kalau sudah bisa lagi ya wis tak contoh nih. Cuma Videonya kalau ben bagus. Video kayak depan itu aku sih belum bisa karena aku sendiri dibuatkan Mas ya, teman-teman ya. Nanti mungkin kalau pas Mas Iwan main ke rumah Mas Dwi bisa dibuatkan Mas Dwi, karena kayak punya Mas Budi dulu kalau nggak salah kan juga belajar di Mas Dwi. Oh iya. Dulu juga Dwi pernah bilang kalau mau belajar itu suruh ke rumah. Cuma kan rumah saya ke rumah Dwi itu agak jauh dikit ya, rodok piye, nanti pas waktu yang pas rodang pas sama istri itu pas anaknya nggak ngaji. Soalnya kalau anaknya ngaji itu repot kalau sore itu. Riwa-riwi ya, Mas, Riwa-riwi, heeh. Jadi ya iki ada pengaturan sing belum aku pahami ya soal iki. Heeh. Soal layar mati karepe dhewe. Nah, iya bingung nih. Soalnya HP ku sama HP-nya Mas Iwan ya sama-sama Android, tapi beda merek saja. Beda merek. Jadi pengaturannya iki ora podo. Ora padha. Heeh, iki ngono kuwi roh mati. Iki ya ora roh wajahku model piye ning jerone. Lah, kuwi ketok neh malian. Ngono kuwi maksude bolo. Esuk ben iki ya urung temu iki mang, soale ya wis wektune wayahe wasul. Sudah mau pulang nanti insya Allah aku tak habis maghrib nanti biar Mas Iwan ngedit terus tak cross check. Sebenarnya sudah bagus cara pengeditannya, cuma kalau ada video panjang terus pengen iki tak hapus piye Sri gitu. Maksudnya ada kalanya ada yang belum paham ya, Mas, Iya, ya? heeh, ada itu. Karena memang kalau Mas Iwan soal mengedit mulai dari awal ya, Mas, ya? Iya, nol, mulai nggak ngerti dari aku. nol. Kalau Bimas itu dari awal sudah bisa ngedit. Punya aku dulu dieditkan Bimas soal thumbnail, maksudnya sudah bisa ngedit. Kalau Mas Iwan benar-benar dari nol. Yang kita harus Belajari alon-alon. Alon-alon, heeh. Soalnya roh kuwi mek nyembung, taunya itu cuma nyambung tok lah. Waktu motong itu kehapus semua, nggak jadi, hilang semua itu. Jadi sudah ditaruh di pengeditan, terus video asli itu dihapus ya, Mas, ya. Heeh. Biar nggak beriwut waktu ngeples ngeples itu loh. Nah, di plus kan itu kadang itu malah kembali ke video awal, jadi bolak balik bingung nih. Akhirnya tak hapus dan bahan tak hapus itu mau saya potong. Nah, dipotong kebanyakan, akhirnya habis videonya. Ya sudah, nggak ada. Jadi nggak diupload. Nggak ya, hilang kok, Isan. Nah, jadi ini kok bisa buat YouTube, piye ceritane? Ya, inisiatifnya iki ya maune iki ngomongne memori. Heeh, memori. Ampreh nggak iso ilang sok masa-masane sok kan kayak aku nonton video nih Mama Ci itu kan ada yang lama itu. Nah, kok kayak gini berarti kan itu kan Perubahan. Nah, perubahannya itu ada kan. Kalau saya kan sekarang segini, kalau 40 tahun nanti Depan ke depan gimana? gimana? Itu kan buat nyimpan itu kan enak. Nggak- Apalagi kayak Akmal ini, sekarang Mas Iwan punya video Akmal sekecil ini. Nanti beberapa tahun Nah, lagi waktu kan SD, ada perubahannya. Biar itu biar enak, nggak kan nggak ngebek-ngebeki memori memori itu loh ya, apa, galeri ya. Oh. Galerinya itu nggak penuh kalau disimpan di YouTube itu, ya sekedar apa ya namanya, hiburan. Nah, saya itu suka hiburan sama bapak saya itu, nganu, ngomong-ngomong, ngoceh-ngoceh di rumah itu senang. Kadang bapak saya itu nganu, ngajak, "Ayo Wan, gendang yo." Aku ngoto yo. Soalnya kan waktu tak suruh jadi kameramen pas rewang itu banyak yang suka. "Mas Iwan bikin YouTube, Mas Iwan bikin YouTube." Nah, videoku itu tak share ke Mas Iwan, "Mas, lihaten videomu, lihaten komen-komennya." Mungkin dari situ banyak yang suka aku. Terus karena Mas Iwan punya jiwa dagel kayak si Wokum, jadi apa salahnya mencoba yo, Mas, yo? Iya, heeh. Yo ben kancane iki yo ben roh gambare dhewe. Yo lek umat iki, saya itu nonton gambar saya sendiri di HP itu kekel-kekel dhewe. Kok kayak gitu ya saya di HP gitu. Kadang istri saya itu tiap hari kok ketawa-ketawa kalau lihat saya itu. Ternyata ya modelnya wis ngene iki tibake. Nah, itu anu, Mas, diri kita sendiri, jadi diri kita sendiri belum tentu Ayah Takim bisa kayak Mas Iwan, belum tentu, karena iku koyok gawane ya, Mas. Yo gawan, soalnya yo gandengane, soalnya bojoku yo istri saya itu kan odo-odo Diam. Diam-diam, heeh. Pendiam. Yo Pendiam. ibarat kata sama kayak aku sama Pak Takim. Pak Takim pendiam, aku nih si cerewet. Nah, ini kebalikannya. Ya, itulah Gusti Allah itu memang menjodohkan kita itu adil. Adil. Ada yang cerewet, ada yang meneng. Nanti lek cerewet semua geger donyane. Jadi sama ya, Mas Iwan itu juga perjodohan, saya juga perjodohan. Ya alhamdulillah sekali itu dan selawase sampai tua, sampai, sampai tua. Maut yang memisahkan ya, Mas, ya. Iya, no. Nanti dapat cucu dari Akmal. Iya, Mal. Kira wis entuk cucu. Ya piye lah sok cucuku sok tak duduhi YouTubeku ya an. Nah, kalau Mas Iwan dua cowok-cowok, kalau aku dua cewek-cewek. Pengen nambah lagi apa cuma Nambah lagi nanti Bu Daryanti tak bisikan nanti. Oh, Mas Iwan masih ada planning, Ada, teman-teman. ada planning. Rencana. Itu rencana itu cita-cita itu ya ya lima apa empat gitu. Soalnya ya istri ini masih bulet aja ini. Berarti Mbak Mbak Yanti besok bulet aja. Heeh, masih masih ada yang kecil ini loh, masih rewel-rewel gitu. Iki sih umur piro sih, Mas? 3 tahun. Umur 3 tahun, teman-teman. Jadi yo 5 tahun lah jaraknya. Heeh, wis 5 tahun kas, muga-muga cewek. Alhamdulillah. Berarti kayak Mas Budi, Mas Budi kan dua cowok. Kalau Mas Edi pas, Pas. cewek. Iya, Bang Edi itu. Pas sunatnya itu pas. Itu sunatnya itu harinya itu pas, jamnya pas, ya itu jadinya anaknya dua itu cewek cowok. Kalau sunatnya harinya nggak pas ya cowok-cowok semua. Oke. Ini sudah hampir maghrib. Penutupan dulu sekalian, Mas. Iya, heeh. Ya wes, oke. Terima kasih. Sama-sama. Mama Ci, keluarga di sini saya sudah diberi kopi, diberi makanan ringan, sudah diberi pelajaran yang baik. Saya sudah paham, yang belum paham nanti tolong diajarin lagi. Ya, wes. Oke, aku gampang. Heeh. Oke, jangan lupa ya di subscribe ya, Pak Iwan ya, di komen dan di like. Oke sih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan dadah. Dah.